Pangapunten butuh ajaran Mbak Yu. Ya ora apa-apa. Sinareng pada ceplik umpama. Ya Sri. Kene plek. Lah, Isin. gongsong nang kono nyapa le. Lah, aku wis kulo nang sini gak wani ning ngarep aku. Monggo masih. Umpama aku rawati dosa. Mriki masih. Lara tak wales lara. Kaya tatu sing tak tampa. Nanging aku ra mentolong. Pombo aku ra wani bisa. Aku lilo kowe karo wong liya. Belajarnya Mas Eko ya. Nanging atiku wis kadung tresno. Kowe milih tresno liya. Apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni. Eling kaya kowe eling. Pangapunten Mas Nur, buta huruf lembut niki. Janji tresno mura ono liyane nanging nyatane saiki kowe ninggal aku Gusti kuwatno ati. Terima kasih. Mas Sunil amplope ngeri.
ceplik Wong yo jenenge belajar. lagu curhat kaya sumur jerone.